Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi walhasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram wong kira pangeran wis pokoke muni kok rondok ngono napa? Rondok haram. Digunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing gak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh, butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa? Quran. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, ya dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten kula warai iki. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat, itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku ya melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Ngoten-ngoten. Paham ya? Dados itu hukumnya sama. Khilafe ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya. Mongko tuku sapa Nadhr to fayastari. Mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi. Ing pira-pira tulisan to kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ta ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa'at wa samud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong sira kabeh ahadisa'atin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun wa hadisu nyritano ingsun kum ing sira kabeh ahadits Farisa ing boro-boro cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Dadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Dadi kurang ajar tenan. Dadi repote kelakuanem yo koyo ngene iku. Dadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Niku asline yo rontok masalah. Tapi kira usah muni rodok kafir, rodok masalah. Fayastamlihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Quran. Itu terus jadi masalah. Itu dadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten lho kula critani, cendang dangdut cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah. Ya khutbah Jumat nih. Wonten Mirah niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira usah bayangno penyanyi ne piye, macake piye, kok pikiran ngeres wis pokoke penyanyi. Wis disetel. Disetel riyen ora ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye ge jedel? Dadi aku kaji ndang terus rugen melayu sik. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram ta jum Kanjeng Nabi res kekasih pangeran. Yo tahu ditinggal sahabate ndelok dangdut. Ya wis disebut wa idzaru au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Jadi
sahabat temat nak serah musik utawa dangdut kowe dimbarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa tarakuka qaima, mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah cara Abu Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh. Pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak wae cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kanapa qaima. Jadi itu teng riwayat-riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno sahabat Nabi ribuan karek mau pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Ndak, Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nek ana musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ana sanate, paham gitu. Dadi wis dadi ana napa? Sanate. Dadi nek kiai mulang rak bedino. Tapi nek ana konser kan arang. Arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku ya angel tenan, dadi kiai iku ya angel tenan. Dadi kunane kuno iku macem-macem. Dadi tijarotan au lahwan. Dadi angger perdagangan niku sak paket mek napa? Lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Rungokno tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih isim fa'ile fahuwa mulhin. Kula balen menapa alha yulhi ilhan. Dadi alha niku cara sorof niku mun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan donya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Ya meneh kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaqumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim iki. Kula baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Itu nggak? 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya? Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram, iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro iku? Miliate iku. Jelas miliar nih jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane ki aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi, pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orjen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main orjen. Ya ana muridé sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo orjen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong ka pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan. Nek bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngono sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misal. Wong selawatan.
Ngalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misale. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Kowe iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Paham nggih, misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha kok apa ndekne justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyine kan kadang eling mergo penyanyine wedok ayu. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur kowe ra iso muni wong ngger kedonyan mesti elek, mergo pangeran dawuh alhaakumut takasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran, koyo dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nane jari Imam Ghazali waca kula nu nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno ya. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal, 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai ini, zakat itu 84 gram. Ini nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud, 84 apa? Gram, gempun gram niku. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya, 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non-muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya sarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, nangger soleh ku melarat ya oke, perkarane terus sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke terus mlebu. Problemnya nak rasoleh itu suga ya amen ngumpul wedoan, nak rasoleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik rasoleh itu masalah. Mulane sing penting iku soleh sih, penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh
soleh misalnya, terus seneng wedoan kan tetap dinikah terus anaknya akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengen ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asobia. Lafat Quran sing mutaaddi mutaadena. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja. Orang toriko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Ra usah mbok tiru, orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sapa? Kan mahal kok penak nek ndekne halal terus nek aku haram ora ngono kelakuanem sing masalah kelakuanem. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak sama. Global ini malah ya. Alha yulhi ilhaan maknane nglalekno sangka apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih sembah sekare pangeran. Ya sing kok cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad nglawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mok 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud. Tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kowe niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Nggih wae misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih, aja geman gawe hukum nggih. Kula wau ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau bala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahil kadzib. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat tuh buruk sekali nggih mboten. Kula baleni malih wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat niku akhire wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sing bener dimbarno. Mbarno ben karek totalan guri.
Tapi apapun itu, kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lem berjuang kapan? Tangi turus dekne pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok litaftaru ala wahil. Pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih, iku atuk teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga tak bayangno masjid juga. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat go adzan, dadi barang disangokno mubalek. Omah tukokno gelang mbek bojone tukokno gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong melarat dhuwit 20.000 apa dienggo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dewe. Paling banter kan syubhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu syubhat umpama dekne rodok beli. Makanya sekiranya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya, kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ki aja geman suudzon mbek kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahate kiai parek wong sugih, perkarane duit sing dikekno wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku para wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anake sekolah, jatah tuku blonjo sesuk, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder. Misalnya aku wis di mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekeki dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekeki. Tapi ora tau kena tarian iki. Ndak, ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak di dhuwit ya urun, ngiling-ilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebok wajibno urun. Paham ya? Kok aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune padha. Jare tertib. Cara hukum mana tertib, wong melarat jenenge mustahil. Mustahil berhak meneri. Malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima
amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar. Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 iku duit dramatis. Duit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai. Rontok engkek. Kadang aku nyeluk ruhin tak kon noto taman. Wah, tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Hen sesuk ning nggonku. Nggih Gus, siap. Mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning nggon. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib, ndadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atok nyelok santri sing wis sugih, sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah, pemenang lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih nek melarat mo. Lha wong melarat digo celu-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong diutek husnudzon. Paham ya? Dadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara niku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep ae akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mane jare Imam Ghazali kowe ora usah fatwa zuhud terbuka, nek fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam mung duwe kifayat yaumin biyaumin, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Liku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Terus jare Imam Ghazali menutup wadzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono nabi Ayub, nabi sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget itu. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti saniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haramno. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risani fa uribat bilhani bil alhani alhanu nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik jare Kanjeng Nabi u'tiya mismaron min mazamiri ali Daud. Ndekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi Rasulullah, awas kena bari main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling apa? Kan ngalekno utang iku gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Dadi wong kudu mikir. Ini penting kula aturno, dadi wong kudu mikir, pokoke agama iku kudu dipikir. Ya ana alhaqumut takasur tapi ya ana ayat wajahidu
bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno donya. Lah nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku yo kabeh aja kok men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaqumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah alhaqumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia ada dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya, dados kita niku menyisakan untuk syatohatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi, terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Ar-Rumi itu sono tarian marawis macam-macam. Ku pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Ar-Rumi. Ora wani kono main musik dadi wali, kae main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus panjen critane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Ngomong masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu ke malah nangis. Murid telek, murid goblok. Ayo nang donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye ge jajal? Akhirnya sudah nyanyi itu selalu tingkap putut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kono. Wa khairu ayyami yauman alqa fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek. Hari terbaik dia mbok songsong dengan Jalur terumi sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nama komem cara Mbah Makhrus ngono deh. Anake delok musik bobo iki ceritane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa kan delok musik, asal apal Sahih Muslim. Wajar delok ngono aku apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo wis uripe wis ya mau nakomatul autar fa'u syribat no bilhani bil alhani. Dadi wong-wong sing fa'u syribat makna dhamir sani. Wong sing dhamir sani wis campur ning atine. Manane dhamir sani dhamir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune iku jenenge dhamir napa? Sani. Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ana wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kowe, ana tambahane sing ora kowe. Ana wong tertentu sing ora kowe. Yo tak baleni ana wong tertentu sing ora kowe. Misale ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kowe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe namain seruling terus eling macem-macem. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Dadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula nggih ngertos sanget ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main organ. Ya wonten beberapa solawatan sing aransemene ku apik ya wong malah ngrungokno solawat itu. Macem-macem. Sing penting ora kowe. Nek kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelairian guys. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan. Innal ladzina sa'tamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladzina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina halil langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin na'im.
Uti dawuh khalidina khalun hal muqaddaratun kang den kira-kirano muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuluduhum apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah idza dakhalu nalikane manjing sapa ngakeh ha ing jannah wa dawu hakka kelan janjine Allah hakon hale bener to kelawan bener wa ada tegese janjine iku mung ngakeh sapa Allah dalika mungkon dukhulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allahu ing wa'dau hakon kelawan nahkikna tenan. Manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan. Wa wa ta'ala al-aziz zat sing menangan, alladzi tiksedat. La yaghlibu kang ora iso ngalahna ing ladi apa seun perkara. Fayamna'ahu mongko iso nyega apa sehu ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya ya melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau ini dijanjeni Allah lebih aman dibanding janjeni manusa. Mergo manusa niat apik ora kesampean. Angger wong pengen sejahtera anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, apa sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa? Janji. Benten Allah Al-Aziz, makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yadau kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Mesti nak apa ila fi mahalihi kecuali ing dalem panggonane syek manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit bihoiri amadin kelan tanpa cagak. Karauna kang ningali sira ha ing amad. Ayil amad tegese amad. Amad iku jamu imadin iku jamak lafat imadin. Wa alamat ku al-ustuwanatu iku cagak al-ustuwanatu iku cagak. Wa tidawu bihoiri amadin tarona ha iku sadikun iku beneri. Bi Allah amda gambar sento ora ana cagak mujud aslan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang ya. Tapi yang jelas enggak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah, tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa alqamalane istilah pangeranu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita napa lihat. Wa alqalanu mibakna sapa Allah taala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida ya Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah gawe gunung iku gawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas salan gelar sapa Allah fiha ing dalam arat mingkul lidabatin saking saben-saben kewan. Dadi ngeten nggih tak warai sampean wusul ning pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis nggih. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngirungokno nggih. Yadu wahi mal'ai la yaghiduha nafakotun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafakotun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya rungokno nggih. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Kula baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing parek pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan. Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Hektar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring.
Jadi pangeran nak gawe contoh, Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian wabas safiya min kulli dabal. Dabal saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane pangeran mboten apa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora entek. Padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan. Mangane pira? Iwak hiu mangane pira? Lah anak paus pira? Lah bojomu mangan sak piringe kowe golek kangelan iku masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumpun mangane sak piring mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya duwa himalai, pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok le angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti sik. Kan salam dhewe kok wong mangan sak piring kok mbok rewangi mergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kok. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak doloro wis rasa dongakno mari wong kok kurang ajar ngono. Lah iya gajah ku mangane akeh, iku wae turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel.